Sesi Deman. Kudus. Kok gendara Arimbi ya, Tru? Mbuh, aku ora melu-melu ora. Oh, Bagong kuwi kaya ngono kok, mangkat. No, Mangkat. mangga piye? Lesmana dikalahke. Ayo menyang. Nek Lesmana e jane aku anu lho, Tru. Terus Aku sing mangkat pripun, Ndara? ora. Kula sing mangkat Lesmana tak ajar. Kula sing rabi karo jeneng kok. Wah, Bagong mesti ngaluk yen ana wong wedok. Mek karo ben sek-sek dela mawon. Lesmana, Kakang Lesmana mulih ora? Ora mulih. But modar. Pun wonten mawon gesek-gesek. Enggak, niki sing perjalanan sedina mengke sore isih Bagong teng rika ngono ora tekan wektune. Mangkat yo, Pak, sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Njaluk pangestu, yo sing hati-hati. Ora menang karo Lesmana mulih lek gecek ndasmu, yo. Ngopo? 200. Ngopo? Menang Antasena. Ayo jelas. Kowe iki wani totoane milih kok kowe. Mikir. Ha wegah kok. Ayo ora ana alame Ndara Lesmana kok menang karo Ndara Antasena iki ora ana alame. Ha oke, kowe 200. Nek Ndara Antasena menang, aku bayar kowe 20. Ning nek Ndara Antasena kalah, kowe bayar aku 200. Piye? Totoan rumaling. Jempolmu mlocot ora. Ora sak totoan kok ora dikeparange kok totoan senengan. Ayo ditandan terus ya. Kakang Mas. Kanjeng Rama duka karo Dimas Antasena. Dimas Antasena ditibani tangan nganti kuntal kaya ngono, Kakang Mas. Kula mboten badhe mentala, Kakang Mas. Tak bedhek ket mau. Mergo sing wani iki mung Ndara Antasena, ngandel ora. Barang dijawi kon rabi, Ndara Antasena ora gelem. Wah. Antasena aja manuk nyenculane rembuge wong gerak. Pak, aku nek tok jawi munggah gunung jedur segura aku gelem. Nek kon rabi kosek Pak, tak hitung dhisik. Wah, caidan. Ngono mau ya, Tru ya. Aku ya weruh kok. Ha iya. Asem tenan. Ha wis biasane do gelut ki. Ha iya aku ya nganti gumun. Ndara Antasena ki lho mesti wani karo bapakne. Heeh. Begitu Ndara Werkudara. Wah. Antasena. Kowe gelem rabi apa ora? Wah, aku nek ora nyedak ndono. Caidan. Wah, subuh. Ora indo tak pinalti raine. Penyakit to. Menungso Den sabar Ndara. Supaya ngoten Den. Jadi wong engel bencai mutar nang-nang wong tuwa. Wah, sabar. Sampeyan iku tekel. Wah, ben patenane. Kuwi anak ora manut karo wong tuwa. Ing dikon rabi ora gelem iya. Wah, jujure kaya anak-anakku dhewe. Sabar. Sabar. Wah, malah getak. Kowe ngerti ora? Iki sapa iki? Getak-getak barang iki. Iki Ndara Werkudara, bendaramu. Ndara Antasena iki anake arep dijur, arep diluluh. Kuwi anake Ndara Werkudara. Sakarepe sabar-sabar ora. Sadar ora kowe? Semangka. Sah.
Bales aku ya. Nganti lho sah ora. Wah, Ning nika ingkang putra. Nek wonten napa-napa cilik lara gedhe tekaning pati sampean sing getun. ora arep getun aku. Karo aku kowe malang krik ning ngarepe wong tuwa, kowe malang kadhak ning ngarepe wong gerang, arep wani karo aku. Pak, aku durung iso nglakoni. Wah, edan. Kowe kepengin bapakmu ndang mudhar, kowe kepengin bapakmu ndang ora iso mbok sawang, ora tau manut karo wong tuwa. Gatot Antarja kae bocah-bocah sing iso nyuwargake karo wong tuwa. Ning kowe ora tau iso gelem gugu karo dawuh wong tuwa. Wah, getun aku di anak kowe. Tapi aku tak balino ibu kok piye? Nek pancen bapak getun ning aku urung iso nglakoni, Den. Dipenggalih to. Wong rabi niku abote pripun? Teng Rama niku wis budidaya supaya sampeyan iku entuk jodoh lho, kok mesti moh. Wah, Pedro rasakno atiku. Nggih. Kula ya krasa. Aku mergo arep ngrapike anak diwangsuli. Ngopo kok tak culuk matamu? Lu nganti omongnya wis didhisiki. Wis ora. Wah, ayo kaki. Saiki kowe tak tutke ning Madukara. Perkara mengko rasamu ora gathuk karo Jenakawati. Ya wis ora apa-apa sing baku bapakmu iso ngetokake karo pamanmu Janaka yen rembugan iki rembugan tuwa, ora rembugane wong cepete. Nggih nderek mawon. Mengke tekan Madukara niku terus nyawang calone temanten putri terus ati sampean pripun? Wah, cocok iki. Cocok aku. Ngono. Terus langsung rabi, mau ngonten cok kok. Ngonten. Lha niku nek karo Petro nek milih ya ngonten niku. Petro cocok aku, Petro ora cocok aku cocok tetep kudu cocok. Ya kok aku sok muni aku ora cocok e. Ning aku cocok e kae wae to. Kena aku. Ora minggat ana geng ora. Wah, Ning nek upama aku atiku ora srek, nek aku ora gelem, bapak ora apa-apa. sing wigati tekan Madukara sih. Nek nggo atiku srek aku tak matur apa maneh. Nek atiku ora srek, bapak ora gelah penggalihe. Ora. Wah, durung dilakoni wis cerewet. Nek ngono aku manut, Pak. Nek ngono aku manut. Nek kira-kira aku srek karo manten wedok, tak lakonane. Nek ora, nyuwun pangampura. Yo, ayo tekan Madukara. Yo, Pak. Kula nderek gitu. Yo, kono kawan kabeh padha melu.
gelar pandhan muncar non ler kegunang surang sotetan padang Sewu Koko Prabu Salawu Paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Pandura ya Arjuna tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tambanana kula pendinggo jimat paripit dayanana ing kasantosan Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Kresna ndak tampa gawe gedhe kanthi kula liwat pangestuku Tambanana kula pendinggo jimat paripit dayanana ing kasantosan Kakang Mas kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Janaka ndak tampa ora liwat pangestu Tambanana kula pendinggo jimat paripit dayanana ing kasantosan Werkudara slamet Kresna Kakang Wiya aku ngaturake basaku katura Dimas katampa gawe bombong penggalihipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tambanana ndak gegem dadiake jimat kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paman iya kula semono ndak tampa pangestuning pamanmu Tambanana Siwa Ndarawati kula ngaturaken sembah pangabekti kula katur iya semono ndak tampa pangestuku Tambanana ya nggih kula pundi engga jimat paripe dayanana ing kasantosan paman aku ngaturke bekti katur Antasena cah bagus ndak tampa Siwa Ndarawati aku ngaturke bektiku katur iya Antasena ndak tampa Pakde Mandura bektiku ya Pakde ya Antasena ndak tampa ora liwat pangestuning awakmu Mandura Tambanana ndak gegem dadiake jimat Koko Prabu sumengga pengawak Bujan Damar Sasi rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu mugi kepareng kula cumadung dawuh kados pundi lan wonten wigatos menapa dene Paduka pareng tedhak wonten ing kasatyan Madukara Janaka wonten timbalan wale-wale apa Yai pramtanipun Kakang iki kula saka karsanipun Kakang pribadi nanging minangka dadi badal wangling Ayu Prabu Duryudana Rohanira Dimas yen to Kakang ing Mandura sowan nglarapake lawan Majaku Lesmana Mandra Kumara dene wigatine Lesmana kepengin dhaup kaliyan Atmajamu si Jenakawati monggo nyatane kabar ingkang ndak tampa dina samengko Jenakawati nalika semana wis mbok pacengake kalawan Atmajaning Si Werkudara nanging durung karuan sapa ingkang bakal dadi temanten lanang mula gandeng antaraning sira Yayi Madukara kalawan kadangku Werkudara durung ana tandha-tandha pepadhang sapa ingkang bakal dadi temanten lanang mula pun Kakang wani ngaturake Lesmana Mandra Kumara nyowanake kelawan anakku Si Lesmana supaya samengko nggonmu wis kencan semayan kelawan Si Werkudara dibatalake digagalake malah samengko manten lanang dudu saka ing Jodipati nanging saka ing negara Mestina Lesmana Mandra Kumara Janaka bumi kunjang ganjing langit kelap-kelapaton loro kincanging risan mawe gandrung wah Janaka kulunten maring adhawuh Kakang Mas prataku ning kasatyan Madukara nglarapake karo anakmu Si Antasena ingkang sayekti wis sagu bakal dadi calon manten lanang dadi wektu dina iki nggonmu kencan semayan karo Werkudara wis kelakon lan wis dadi mula aja nganti mbok owahi mula aja nganti mbok owahi nggonmu wis kencan karo kadangmu tuwa Jodipati iki anakku Antasena ing bakal tak dhawuhake karo anakmu Si Jenakawati Gosip Werkudara hawa nadyan si Adi wis nganti manten lanang nanging si Adi rumangsanana yen to praptamu karo aku ning kasatyan Madukara wile dhisik Baladewa tinimbang Werkudara mula nadyan anan Atmajamu wis dipasangake karo anake Si Janaka nanging praptane Lesmana luwih dhisik mula Janaka kudu metung perkara iki aja mung sakepenake dhewe nyisihke karo calon manten Ngastina nanging kowe ngukup calon manten Jodipati tegese kowe ora adil Janaka
netraning nganggo rapuh sabdaning kukila ringgan ikara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca anak lanang marang Garuda ingkang sowan kula nyabyantung somaduka paman kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paman iya tak tampa samba lho iki kaya samba nun sewu Kanjeng Rama kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya tak tampa cah bagus pangestunipun Rama nampanana lha kok dadi kowe bareng karo kadangmu tuwa ing Traju Tresna Rama sepinten kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana mugi sak mangke malah langkung prayogi menawi Kanjeng Rama mangertos dhateng lampanipun lalakon apa Stijo nalika semanten kula nampi sowanipun kadang kula taruning marang Garuda pun Yayi Samba piyambakipun kepengin saged amengku garwa dhateng atmajanipun paman Madukara inggih menika pun Yayi Jenakawati nanging sajaipun badhe munjul sowaduka Kanjeng Rama kadang kula pun Yayi Samba menika ajrih menawi nampi dukanipun Kanjeng Rama tumunten sowan dhateng negaring Traju Tresna lan kula ingkang minangka dados wakilipun Kanjeng Rama kula ingkang sakmangke badhe nyuwun supados paman Janaka maringaken pun Yayi Jenakawati kaparingaken dhateng kadang kula pun Samba Wisnubrata badhe winengku garwa Kanjeng Rama jagat pasisaning Bathara Wayapura jagat Samba wonten paring ngadhawuh lha kok dadi kowe ora taren karo wong tuamu malah semune kowe ora percaya karo wong tuamu ing mesine kowe kepengin dhaup mengku sawijining putri mono kudu nyuwun pangestu karo wong tuwa ning wong tuwa mbok telapake malah kowe matur karo kadangmu Werda ya kuwi anak Gusti Jaba Manara Kasura Samba gegayuhan apa wae iki ora entuk pangestu ning wong tuwa digayuwa tuna dirangsanga bakal luput titanana Kanjeng Rama sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana nadyan sampun mekaten pangandikanipun Maduka Kanjeng Rama nanging kula badhe anyobi dhateng ketrimaning gesang kula nadyan boten kanthi pangestunipun Kanjeng Rama namung kula kinten ingkang kula sambati menika Kakang Mas Tijo mbok menawi pangestunipun Kakang Mas Tijo anyembuh dhateng kasembadaning sedya kula Rama ya wis sakarepmu aku ora melu-melu perkara iki wis sakarepmu inggih Koko Prabu Kakang Mas anakku Setijo malah aku dadi bingung teko kaya ngene lelakon ingkang dumadyana ing kasatyan Madukara Janaka aku teko luwih dhisik aku kencan luwih dhisik nyuwun sewu paman menawi iki paduka paman badhe negaken dhateng putra pun Setijo dene samangke kula sampun sowan minangka dados wakilipun Kanjeng Rama Prabu Ndrawati sampun mekaten panggenipun Kanjeng Rama Prabu Ndrawati kula aturi welas dhateng ingkang rayi pun Samba ingkang putra pun Samba Wisnubrata samangke supados kadhawuhaken kalipun Jenakawati Arjuna kowe aja ngawuh gaware ora aku sing teko dhisik kudu mbok dhisikake wah aku sing kencan dhisik kudu mbok dhisikake kula nyuwun kawelasan kalian paman Janaka aku kon njaluk supaya Janaka menehake anake kelawan aku bakal tak dawuhake Lesmana Mandra Kumara wah monggo yen Antasena kagol Madukara sing tak obrak-abrik
Kakang Mas. Nggih. Gandeng Paduka ingkang